Tulajake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunak-unake men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Lole. Aku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunake Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lho tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblitok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Mbiyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asmane.